tumbaske mboten, Pak? Oh. Keng napa, Pak? Hae. Tanpa guyah. Tak kira ki hah iki kaya enuk kae. Wis gek nembang malah do ngurusi wong ngicipi kopi. Iya. Ki apik iki nek sesuk tumbas kopine go bali nang Yoja. Wah, dienggo wedangan karo kanca-kanca tangga Teparo. Oh. Tak kira nek kanca-kanca pengrawit. Tangga Teparo. Ayo. Nggih. Napa? Kowe iki ana wong nembang kok sliwras-sliwi. Oh. Tak kongkon ding yo lali ya. Areng ngiding. Gulane sak menawa isoke kabeh. Men legi. Gek do nembang kowe ta?